goreng gresik toh. Mang goreng gresik entek kok koyo enak men dadi aku maling goreng. Goreng gresik. Mang iki ceritane yo sing goreng gak kan. Kurang kayak ini lah. Tapi ternyata karo jangan jenengane kok enak toh. Tapi iki jarene konkom banyu uyah sik tak kok banyu uyah ngene kan. Dadi maling ora asin berarti kan. Ini iki. Kau enak karo bening, karo nyambel korek di pake, oh enak mana aku goreng nih gimana.